mawar tak gawake 12 ning ra cukup ngene jelas iki. Cukup wae padune kowe ora tok gawa kabeh kok. Ayo, sing mepet aku iki tak tepungke ya, Nak. Iya. Tarni kok ora tok kon munggah. Engko tenang wae engko tak koni. Iya. Wah, anggere ra gelem tak oyak tekan omahe tak bekekeng. Lah piye to? Lah wong ya uripe karo aku mbiyen jaman SMK iki paribasane sego sepincuk iki tak nggo cah loro lho, anggere aku ora sangu dhuwit iki mesti aku jajakke tar. Ayo. Nenek dhek ora sangu ya jajakke sin. Gah, aku ya ngono. Aku mbiyen cethil kok no. Oh iya. Sak prene iki. Malah ngaku ora. Ayo. Ki sing mepet aku mikir dicekel no. Asmane, Mbak? Kula Endang. Endang sapa? Endang Cenil. Endang Cenil saka Saking Ponjong. Ponjong. Desane Gombang. Gombang. Berarti mau menyang dhewe kowe. Nggih, Treki sapa? adik kula. Oh ya syukur. Ora ngawur nek akon wong ngeterke ora ngawur saiki calon lanang ki nyemelangi kabeh. Contone sinten? Ora usah tak contone kowe mengar kenani aku kowe. Mbak Cenil, sok Endang Cenil. Sekolah nang ndi, no? Wonten isi Nah, cah Institut Seni Indonesia jurusan Karawitan. semester Gangsal. semester 5. Wah, jan pinter. Iya. Apa bapakmu penabuh? Mboten niku? Mbokmu sinden? Mboten. Lah kok kowe jurusan karawitan apa? Motivasimu apa? Saiki kowe mahasiswi kudu iso omong sing intelek. Motivasimu apa masuk karawitan? Lah kirangan jenengan niku kok sing beto. Ku tak kepruk cempala sirahmu lho. Aku takon tenan kok kirangane. Aku ora rumangsa nggawa kowe kok. Anggo ngapa nggawa kowe? Tak gawa ngalor ngidul ra ngendhok-ngendhok kok digawa. Lah nggih wong gur dingremi. Hah? Mboten. Rawani. Terus mboten. Muni apa pisan kan ngrem. Jejere. Asmane sapa, Mbak? Nggih nami kula Oriza. Wah, sinden kok jenenge modern-modern. Sinden ki paling ora sik kundangi Bu Chandra Lukita lho kae. Bu Tantinah, Bu Ngatirah, Supatmi. Sinden kok jenenge Oriza. Esuk ganti Sinten? Sumirah. Apik lho. Jeneng Sumirah ki apik. Pas karo Vismu ki lucu e. Beda dhewe rupa-rupa sinden tak ketara kae. Lah lucu pripun e? Ya ora